Warahmatullahi wabarakatuh, berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, kali ini aku gak masak ya guys yo. Soalnya ini aku arepe jogo, terus mari ngono awane aku atene iring-iring manten mburo guys. Tapi mburo nanti gak ngerti aku. Terus iki aku arepe tuku jangan. Tuku jangan. Tuku jangan gede, tuku iki guys. Aku tuku botok, telu mangewu. Lah kok ngene Mbak Lipa atine tanggo guys. Tanggo apa jenenge? Tanggo ki apa jenenge guys? Iring-iring astagfirullah. Ki aku pe budal iring-iring guys. Ning kene ndek sih. Pe marangkat sih. Tak wis mangkate ndek mang. Aku karo gawe iki guys. Bawa parcel. Iya kan? Bawa parcelan. Makasih guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Fitriana Anjing. Oke guys, iki aku ape mangkat apa iring-iring nganten gone Mbak Bella dek ini guys. Aku soalnya dikakon melok. Aku jajaan aku. Tak satru, Ndak satru aku jajaan kok diparani kok iso. Aku wis menggih-menggih ki aku gak anu kejepian gak ilang kowe mesti aku. Aku roh status lek ngatini karo Dia gak aku. nang Facebook kok. Lah guys, ayo delok. Nganu imu. Ngantek delok ambekan. Lah lek kowe piye aku diterno Mbak Lipa. Iki malah koyo videomu aku novenku. Ning kono imu. Ini dashboard. Mendunge nang koyo ngono iki, guys. Delok iki. Mendunge uteng. Siapa diterno Mbak Lipa? Aku mengeh-mengeh soalnya, guys. Terus aku kan ijek mergawe. Kok aku kayak info yo, aku ngomong ngono. Sing marani sapa? Kowe. Iki tak cari lebok omahmu ngono ya montare. Iya, iya. Delok mendunge potong ibu. Yo. Ayo lapor ayo. Selang. Lho kok ki lara apa-apa? Sida melok perae. Apa kok tak melok? Ayo ayo. Ayo melok presen ayo. Lah yo, oke. Sangat. alay anak pati. Nganu. Apa jenenge? Kudungku lunyu. Soalnya pinggir. Nanti gimana? Ya ya. Lah piye masa orang go? Antar tak. Tuh, mai tutupan nih. Wah, oke. Iya, Mbak. Iki gak jadi. Oh, iya iya. Tak tak. Tidak. Toplan Mas dadi mudak kote, mati kote ngaten iki. Sembelannya aku nak topok gitu. Apa iki apa nah? Kayak Kayak. minta. Kayak. Ini tak apa. Aku payak enten. Dapat kan Mbah mendunge potong idangan. Nggih. Yes.
Mendungnya puteng ya dang. Kok dia tinggi tau. Kok tinggi tau berperang jam. Ya, warti guys. Wes, ungkap. Yo, karek sing antep-antepar. Pengira kaprah yo. Kakak bara. Piye? Anya, utang sih. Ada saya tiga anak guys, kayak sing ngapain gini? Lah iya. Mendungnya pau tengah kaprahi. Terekono lagi. Lor. Gak turun do. Oh enggak kek. Tuan gue nembak yang sih guys, soalnya lagi ngenteni tadi nih kene kita ngomong ya. Dus man cilik. Dus. Aku yo aja nih guri, aku nek kene ae to. Kok mata dari ya digawa piye? Lah tak kira nganu Mbah, ora nganu gitu ikine mbok tutup. Iya, wis sumuki. Panas iki. Panas. Bu, nek sebut aku ning kene ngene. Aja. Ngene ae. Piye, Coba, piye. Nes. Ayo. Guys, kalau salahnya gimana? Jadi Enak gini. mbek kowe kene kok. Wow. Mbak terus udah sih. Lek ngatini. Kipas sekarang. Cek ning isor lho, Di. Di wong lanang napa Ora suka lali. Kok Pak Ebri bareng karo pelawang? ayam. Iki duwe Ngantar ngarep ya. motong beras kaya. Kena lali piye nang jero kene iki? Ya weh, karo kowe wandane mengko. dan kene kotor. Ritual, guys. Ini gak cocok tenan lho. Oh, ngono ki ya dilokno. Dilungku lagi sarate. Wis syarate. Lah yo. Sik lampu merah. Bulane kono lho, bulane Agak penting kok. kalau otak. Oh kalau bisa. Oh kalau bisa jalan pol jalan dulu. Salah-salah. Pas kan, pas. Wis. Wah, iku. Wis, wah. Wah, kembangin.